Kowe ngerti saiki wa annau a'lamu annallaha syadidul iqab. Iqab iku sing gedhe neraka. Apa? Iki kaya mengkono. Lah saiki ngerti kowe sapa wong Islam iku wa annallaha ghafurur rahim. Temen setune Allah iku ghafurun, iku ngapura. Artine ngapura iku wong iso apik mlebu swarga nek oleh apurane Allah. Koning urip iku apik ra dosa gak iso. Ya. Nabi Adam ke swarga dilebono ning bumi iku nggawa ganjaran. Paham ya? Ya? Nggawa apa? Ganjaran. Muga wateke wong iku seneng bumi. Iya ta gak? Heh? Seneng buah-buahan iku ya kok. Heh? Iya ta gak? Eh, kowe ngelancar. Nek roh bumi akeh. Wani ana wong ning omah terus wae wis tuwa. Ya. Lah kowe ngibadah diterima dening Allah. Iku apik-apike ngibadah sujud. Sujud iku ning bumi. Dari Allah wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalim. Wojo marek-marek iki wit. Nek marek-marek kowe ngani ngoyo. Dasak marek. Ya? Marek. Marek iku Nabi Adam orang untal. Nang ngicipi lho sampe. Lah icip-icip ora ayo ora dosa. Ana wong poso. Icep-icep ngucokno ora dosa. Nabi Adam ora kasek mangan. Sing mangan nek sing wedok. Heh? Sing mangan apa? Wedok. Nek senajan sing dosa sing wedok. Lho, ana kaapian niku mergo ana sing wedok. Lho, ae wae nang kono. Eh, jadi wong wedok iku gak kena dipercaya kok iki. Nek iso apik iku kowe ndi bojo. Wani wong nek ora ndi bojo klontang. Iki napa bojo? Heh? Heh? Cara urip jenenge ora urip manusa. Sebab manusa iku beda karo kewan. Kewan wis mboke mapan wis apa-apa. Lek manusa kudu khusus bojo. Muga bangun rumah tangga. Ya Allah. Ajaran Islam kaya ngene. Dadi ewa. Wis dadi wong ewa. Wis dadi wong kok emoh ewa. Ya aja dadi wong. Kewan wae. Jadi wedok lanang, eh, ewa. Jadi sing marai ciloko iku wong wedok. Ono bojone iki sing marai ono kiai sampai kacang ra karuan, mergo sing wedok. Iya ta gak? Tapi nggo kaapian wong wedok. Wong orang dibojo kluntang kana. Wene ana nabi. Iku kapan dijajak nang nabi, mesti dibojo. Paham lho bojo. Kok uang iku mulya nang dibojo. Wong ora dibojo, mulya piye? Heh. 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 Ora mulya piye? Wong bojo ora duwe. Kewan ini bukan dibujuk.
Jadi mau di anak ngono ae ora sabus tuh. Dosa. Paham lho. Ya Allah. Wae dikelompokno. I'lamu annallaha syadidul iqab wa annallaha ghafurur rahim. Iki iso. Lha ngerti koyo ngene iki yo angel. Ngaji. Jadi wong alas-alas ngaji. Eh? Senengane maca, maca wae tak kaya.